Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala jami'i umurid dunya waddin. Kita saged ngerampungaken salat subuh berjamaah, lajeng kita lanjut maos wirid, lajeng maos wirdul latif, wirdus sakron, sampai nenggo medalipun srengenge makin ditutup kanthi salat isyraq. Lah setengah jam mboten nggih. Niki jenenge wirid. Wirid niku kebiasaanipun para wali. Jamakne aurat. Aurat niku jamaknya wirid. Ayo wiritan. Wiritan niku nglakoni kebiasaane para wali. Nek tiyang ora bakat dadi wali, wirid niku abot. Ini mboten. Bayangno mulai subuh melek sampai srengenge ngene metu abot apa endeng kira-kira. Iki ngantuk-ngantuke wong, ya tak? Tapi nek wis tiyang ngrasake nikmate zikir, nikmate bermesra-mesra kali Gusti Allah, suwe-suwe nanti kangen. Lek sedina ora wirid niku rasane kaya jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Kula wong suli melih nggih. Dados wiritan modelnya ten iki, sampean lek keliling teng donya niku wontene tempat-tempat tertentu, nggih. Mesti lek ndak nggone wali, nggone habib. Pondok pesantren mboten sedaya pondok pesantren suasana kados ngeten. Habaib-habaib ngajari wirid ngeten iki dirahasiakan. Di masjid tempat umum mboten diwaca. Diwaca hanya keluarga saja atau santri. Dadi nek keluarga sama santri boleh baru baca. Mulane akhlake kiai kuno biyen gitu. Tiang maca wirid niku nganggo ijazah. Maksudnya nganggo ijazah iku ana gurune sing bimbing. Dengan arti kula jenengan iki maca wirid, maca doa niku wonten guru-gurune. Jadi kuat nek entuk isyara saking Gusti Allah, entuk sesuatu, entuk kesenengan, ora dadekke sombong, ya. Ora dadekke kemlinti, ora dadekke dadi wong tambah rusak. Malah tambah senenge, tambah cintai kali Gusti Allah. Umume tiyang niku gitu. Nek tiyang sing sae niku santri utawi murid utawi tiyang manut dawuhe guru utawa dawuhe kiai, ngoten nggih urutane. Tapi praktike teng napa dunia niku biasane wong niku angger sugih sithik, angger rumangsa pinter sithik mesti ngatur. Yeno ta. Mulane wiwit zaman Nabi Musa. Nabi Musa niku singen wektal piyambake pertama dadi nabi. Uwong dadi nabi. Asale manusia biasa diangkat oleh Allah menjadi nabi. Krono napa? Karena mulai kecil ahli wirid, ahli donga, ahli deket dengan Allah, maka yang ketibanan dadi nabi niku ya Nabi Musa. Lah saat-saat dhewe menjadi nabi ditangleti jeneng umate. Wahai Nabi Musa, zaman sekarang ini wong sak alam donya sing paling alim dhewe sapa? Siapa orang yang paling alim? Kata Nabi Musa, zaman saiki sing paling alim ya aku. Soale aku nabine Gusti Allah. Salah mboten-mboten niku. Zaman sekarang sing ngajari Quran, sing ngajari ngaji, sing weruh kenal kalau Gusti Allah ya aku. Sing dadi wali, sing dadi nabi ya aku. Mboten mboten salah, bener. Tapi krono nabi jawab ngono tetep dening Gusti Allah disalahke, ojo. Kowe iki duduk sing paling alim dhewe, sing ada sing luwih alim saka kowe, sing luwih hebat saka kowe. Kaget Nabi Musa, tiba-tiba selain aku sing enek wong sing lebih hebat daripada aku. Wis Gusti Allah, wis mboten kagan macem-macem, pokoke kula nyuwun tulung
tiang sing luweh alim saka kula niku kula parani, kula goleki, kula padosi, pokoke nanti nek kul panggih kula badhe berguru kali tiang niku. Akhire Gusti Allah ngendika, ya wis, nek pancen kowe kepingin entuk tambahan ilmu, nek kowe kepingin ketemu gurumu, nek kowe kepingin ketemu pembimbing sejati atimu, mulai saiki kowe ngumpulno duit sing akeh, nggawa panganan sing akeh, lunga sing adoh mlaku ngalor, golek ngelewati laut ping pindho, golek ketemu watu gedhi, nek wis bekalmu ilang entek, di situ kowe ketemu. Allahumma shalli ala Muhammad. Hijrah nek bahasa sekarang keluar pulau, melaku kali pembantu neng golek guru. Jadi artinya pelajaran saking Gusti Allah golek guru ya angel. Yen wonten belajar luar koso, go sangung, go bekal, go pembantu, kepingin ketemu guru. Baru tekan gon, takon kali pembantu neng. Atina ghadaana laqad laqina min safarina hadza nasaba. Aku wis kesel, sangu wis entek, duit wis entek. Saiki tokke sarapane, ayo makan bersama. Tuan, wahai guruku, wahai Nabi Musa, ternyata bekal kita habis, bekal kita hilang. Oh, ini berarti janji Allah di sini, saya akan ketemu guru saya. Akhirnya muncul seseorang bernama Nabi Khidir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man anta ana Musa wa ana man wa anta man ana Khidir. Nabi Musa akhirnya iki guruku tenanan. Akhirnya napa? Nabi Musa ngomong, "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusda." Allahumma shalli ala Muhammad. Wahai Nabi Khidir, saya mendapat perintah dari Allah supaya berguru datang panjenengan. Hal attabi'uka, bolehkah saya ikut jenengan? Ala antu alimani, syarat satu, jenengan ngajari saya ilmu. Mimma ulimta rusda, kecerdasan-kecerdasan ilmu-ilmu yang sudah diberikan oleh Allah datang panjenengan. Jawab Nabi Khidir napa? Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Musa, kue melu aku ora bakal sabar. Ora bakal kuat. Soale kue iku biyen nakal bedhi. Nabi Musa niku wong ahli wirid, ahli poso, nek poso 40 dina, 40 wengi. Beto kali poso kula jenengan setengah dina iku wis sambate gitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhire napa? Kowe Musa, walaupun Nabi Musa niku sakti, sakti nek ngantem wong kuburan. Lek ngantemi tangan kiri mesti masuk dokter umum. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhire napa? Kowe ra kuat Musa melaku mboten. Pokoke eta sata jiduni insyaallah sabiron wala aksi laka amra. Pokok jenengan